Preman sak Jawa 3. Namane Nyok Dasari. Dasar lo anjay. Kowe. Siap. Tas juta. Ya. Kini ngopo kan, Jar? Warungnya gen apa? Motor cengkeh. Akeh ora cengkeh. Yo semene. Sitik nek jenenge ta. Iki oke emang ndruk kowe lah. Marah Usah ta ya, Jo. leo ndruk kowe re. Juah, Ndruk engko sungane sing dhuwur. ora. Ndruk kowe yo. Yo. Alah, engko sungane Yo. sing dhuwur. Ora kae iki. Yo ora kae iki. Wes paling isor. Paling isor kowe yo. Ta, ora. Ya, nah. Pipa Jo, pipa. Yuk. Ah, ya kayak iso. Jo, pipa. Sing paling isor sapa? Yo. Kowe. Pipa. Kowe mantep. Ngombe mbalayung gambreng. Ya kowe wangsa. Macet ya. Tuturi. Hei! Jadi kai. Iya.